Sepisan malih ngaturaken gengging panuwun panjenenganipun Bapak Priyatmo Subarkah kinarya sulih sarira saking Brayatageng Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari. Ugi menika rawuh pepunden kula saking Widoro Bapak Slamet Suhatmadji. Matur nuwun. Pak Dukuh mantan nggih menika. Nggih, matur nuwun. Lajeng wonten Bapak Dr. Andes Taryanto miwah Ibu Dr. Anda Siti Isrongiatun Zuraroh. Matur nuwun. Matur nuwun. Kok ya lenggah ora jejer Pak Taryanto iki. Pun tahu. Nggih, matur nuwun. Ugi wonten panjenenganipun Mas Dwi, wonten Mas Edi Suranto, ugi matur nuwun paring berkah pangestu dumateng ponang pinanganten kekalih. Miterat pawarta bilih katuran tindak widoro menika Brayatageng Bapak Pamuji mboten wekdal menika, Pak. Mboten, alhamdulillah Mas Bima nanti malam masih tidur di Jawa. Ya. Semoga nanti malam Jawa hujan deras. Ya. Nyuwun pangapunten mangke mbok bilih cumandhok wonten ing Jawa, Pak Pamuji miwah Ibu Tumilah ampun pangling. Anakku wedok si Dela kok saiki resikan dilit-dilit keramas. Nah, ngendikanipun Pak Slamet menika ngaten menika. Nggih. Bapak Ibu yang terhormat, untuk pemilik kendaraan Toyota Rush warna silver dengan nomor polisi AB 1506MO mohon untuk diberikan kuncinya kepada panitia untuk ditata parkir sesuai dengan situasi dan kondisi biar lebih enak. Sekali lagi pemilik kendaraan Toyota Rush warna silver AB 1506MO. Terima kasih. Sang Hyang tamu keparang manjing Gati Laksono hanenggih sabda pangandika kinarya gatining karsa hanampi pangandikan saking Brayatageng Bapak Kris Wibowo kinarya tanggap wacana panampen nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Suhardi SE samekta ing karya miwah sawegohing diri panjenenganipun Bapak Suhardi kasumanggaaken titi laksana miwah sasana pangandikan kacawisaken. Nuwun. Monggo Pak Dukuh. Monggo. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdanillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pepunden sepuh Bini sepuh haji sepuh ingkang sampun pona ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu kawula bekteni wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satreng negari ingkang satuhu kawula bekteni wonten ngarsanipun para alim para ulama ingkang dinten dalu tansah sumanding kitab suci minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Wonten ngarsanipun sagung para tamu, para rawuh, ugi wonten ngarsanipun Kadang Werda Muda Sinudarsana linangkung wonten ngarsanipun Bapak Kris Wibowo sak keluarga ugi sak brayat ingkang satuhu kawula hormati. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agenging pangapunten awit kawula marak sowan wonten ngarsa handika sami. Mboten ateges ngirangi subuh sitoreh tata krami karana kawula awrat imban dawuh saking kadang kula pamuji sekalian garwa kinen hanampi menggah atur pangandikan saking panjenenganipun Kang Mas Kris Wibowo ingkang lumantar Bapak Pak Pri rencang
rumiyin saniki pun pensiun. Nyuwun pamunten nek jenengan mau dikancani kula niki mboten kancane Pak Pri. Dadi rada ndredeg mungkin kancane kula. Salajengipun sholawat mugi salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun utawi pitulunganipun wonten ing yaumul akhir samangkenipun. Sagung para rawuh kakung mewah putri ingkang dahat kawula hormati. Sepindah kawula pinangka talang atur saking panjenenganipun Kang Mas Pamuji dalasan garwa ngaturaken agenging panuwun awit rawuh panjenengan sami wonten ing ari kalenggahan punika. Dawas lajengipun kalau wau Bapak Supri ngaturaken atul salam taklim kunjuk wonten ngarsa Ibu Pamuji kawula namung dawas sami-sami kita aturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun ngaturaken ubo rampe utawi tata cara ingkang sampun dipun cawisaken kawula keluarga saking Bapak Pamuji. Namung ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami mugi sih sadarma panjenengan sami dados amal kesaenan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun ngaturaken napa wau amplop ingkang ketinggalan kula mau. Kita tampi kanthi asta kekalih mugi sedayanipun dadosaken renaning kekalih ugi dadosaken anggenipun Bapak Pamuji sekalian garwa anggenipun miwaosi wonten ing ari kalenggan punika saged sae lancar mboten wonten alangan satunggal punapa. Karana Bapak Supri kala wau gek cekat-ceket selak panas lan udan pramila kula nggih cocok banget nek menika nggih ming cekak kemawon. Mekaten mbok menawi anggen kita matur sedaya sih sadarman panjenengan sami kawula keluarga saking Bapak Pamuji namung ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi sedayanipun ndadosaken kesaenan dumateng kula lan panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Ugi kula ngaturaken pamit ambuk melawi sampun rampit anggenipun mahargyosi wonten ing papan punika kawula keluarga saking Bapak Pamuji namung nderekaken sugeng kondur mugi lampah panjenengan saking laladan Jaha dumugi ing Widara tansah kalis ing sambikala. Makaten saking kula tentunipun kathah atur ingkang boten meranani dumateng panjenengan sami kawula pribadi nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kundur kanthi raos matur nuwun. Sanggya tamu pirawuh pilenggah ingkang pinantu ing Suka Basuki. Sabda pangandika kinarya tanggap wacana panampen. Kinarya sulih sarira saking Brayat Ageng Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah. Paripurna kawedhar panjenenganipun Bapak Suhardi Sarjana Ekonomi hanenggih ingkang asta cempuriting praja kinarya dukuh Jaha. Sanggya tamu roning mlinjo sawetawis kepareng asuh kelajengaken tedak gambar, tedak citra, tedak foto mliginipun Brayat Ageng Bapak Kris Wibowo SE miwah Ibu Puji Lestari Brayat Ageng saking Widara Kidul Bendung Semin ingkang badhe hapais foto kasumanggaaken Titi Laksana miwah sasana kacawisaken tedak gambar kapratitesaken Ibu Juru Sumbaga hanenggih Ibu Sri miwah Ibu Kunti saking Ngayogyakarta Hadiningrat miwah makarya kalian dekorasi foto studio dalah video syuting imaji saking Semin Gunung Kidul. Sepisan malih Brayat Ageng saking Widara Kidul Brayat Ageng Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari ingkang kepareng badhe apais foto Titi Laksana miwah sasana kacawisaken ewadene samangke mbok bilih sampun paripurna Brayat Ageng saking Widara Kidul apais foto saged kalajengaken Brayat Ageng saking Bapak Pamuji Ibu Tumilah Jawa Kalitekuk Semin. Kinarya caos panglipur miyak sepening swasana Brayat Ageng sami hangampingi risang pinanganten kinarya apais foto Titi Laksana miwah sasana katur dumateng kanca-kanca Bayu Nada campur sari ringkes saking Kepek Semin Gunung Kidul ingkang makarya kalian BNS
Sound system ugi saking Kepek Semen Gunung Kidul. Yo Mas Ateng dicaosi pasugatan sik jumbuh karo swasana. Iki ketoke kok rada peteng Mas. Iya rada peteng kahanane. Sepisan malih bereataken saking Widoro Kidul Bendung Semin ingkang kepareng badhe hapais foto Titi Laksana miwah sasana kacawisaken. Ing madyaning sasana suka para kadang wiranem hanetepi darmaning sutresna saking brayat ageng Bapak Pamuji Ibu Tumilah. Caos pasugatan mbok bilih ingkang sampun kepareng pikantuk kasuwun hangresepi kanthi mardu mardika sinartan ngelaras pasugatan saking kanca-kanca Bayu Nada Campursari Ringkes. Matur sembah nuwun Pak Parjo. Sowan di Erwin Febriana, yo Klaten bersinar semonggo. Sing mau salah tarup, yo maju kene Win. Penyanyi Klaten blasteran India. Kok mbok yo aja India iki. Aja India ngono lho. Oh Arab, heeh. Ya wis Jawa wae to ora blaster. Lah irungmu lho kena nggo nyengget pelem. Ya ora apa-apa iki mergo kokan ngapusi. Oh. Dadine Ada Pinocchio. Lah iya, saya ngapusi, saya mancung makanya aku kulino ngapusi sampean. Lah iya. Ora apa-apa nek sing mbok apusi aku. Nggih. Juga sampean sugeng rawuh katur keluarga ageng keluarga Besan Sutresna, Mas Kris Wibawa sarjana ekonomi, sekalian Bu Puji Lestari saking Widoro Kidul. Sugeng rawuh. Mas Kris itu teman saya, zaman saya dulu masih suka badminton. Tenanan. Tenan, Oh, iya. besane iki Mas Kris iki tenan. Di sangre raketku rusak, ngono iki sing dandani Mas Kris. Iya. Terus saiki aku wis ra badminton ya dadine wis ra ndek raket. Mas Kris sehat sekalian Ibu, matur sembah nuwun. Asung panglipur menika dipun sosis ragenan apa dangdut? Dangdut. Napa Bu? Lagune Bu langsung mawon mboten napa-napa. Anu kowe tengah Win, wis pinangkani dangdut ra apa-apa. Napa, Bu? Ibu-ibu Dangdutipun, keluarga Bu? besan, wis ben. Napa Bu nyuwun lagu napa Mau ya Bu? wis gending-gending Jawa wis ragenan. Napa Bu? Napa? Ada bojo loro, ada dumes. Ibu sinten sak menika saking besan apa saking mriki? Saking besan. Nyuwun lagu Wirang. Wirang. Mbak menawi putrinipun ajeng rencangi niki putrine Bu. Ajeng rencangi Mbak. Nggih. Enggak apa-apa monggo Dik. Wirang. Ya Yo, pakai Wirang. HP. Pakai HP. Mau? Engko nek ora iso nyanyi yo umi-umi lipstik kae. Mau? Ya Ya. boleh Oke, boleh. dengan Dek siapa namanya? Mareta. Oke. Jenenge apik men iki. Jenenge Mareta. Ya, oke. Ya, langsung dikasih Wirang. Yo, Wirang. monggo. Bukan Birawa. Aduh hudan. Madep ngendi ya Mas? Mau berdiri Mbak, monggo Mbak, di sini aja. Jam 11 wengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti larani. Aku kadung sayang kadung kadang-kadang. Mbak Erwin, Mbak Mareta maju ke sana aja. Kasihan Bapak banyak di sini nggak bisa melihat. Oh ya. Ngene men kisah pujanku. Akhirnya angin wengi teko, ngancani aku kelangan konco cerita. Jadi namun masalah tresno
Ervin Febriana. Iya. Ada Mareta. Sak Jose. Bayunada Enterprise. Bayunada Junior Sound System. Imaji Video Shooting. Oh sabar ati, sabar ademi, nandure kembang tekelirang. Jangan tenan, nandeng si tenan, kowe nganggep aku sebatas kancamu. Iki namung masalah tresno, tapi kanyara. Terima kasih matur suwun konco-konco Karang Taruna Putra Manunggal. Goyang Kevin. Jandut. Masih elo endah bisa wangi, tapi dipaksa ra iso gedhi. Mbak Mareta boleh goyang. Oh sabar ati, sabar ademi, nandure kembang tekelirang. Yo Partainya. Goyang Mbak, bisa. nandeng si tenan, kowe nganggep aku sebatas kancamu. Ayo Elsie ready. Namun masalah tresno, tapi kanyara. Persiapan bro. Tenang diri wirang sing wirang bisa.
matur nuwun Dek Mareta. Ya. Dek Erwin sekalian, Iya. ada Lintang Asmoro. Oke. Request dari teman-teman Sinoman, Karang Taruna Putra Manunggal. Juga nanti ada request dari kru parkir, ada Banyu Langit yang nyanyi Mbak Mas Atai. Erwin. Nggih. Karena situasi dan kondisi barangkali tamu dari Widoro ini masih berkenan untuk duduk Nggih. sembari menikmati dari Bayu Nada Campur Sari. Nggih. Tidak mengurangi rasa hormat keluarga Bapak Pamuji Ibu Tumilah dipersilahkan untuk foto. Nggih, Apabila betul. nanti melihat situasi dan kondisi bisa dilanjutkan setelah selesainya acara. Sekali lagi keluarga Bapak Pamuji Ibu Tumilah dipersilahkan untuk foto bersama pengantin. Seandainya belum sempat foto untuk tidak ganti pakaian dulu nanti bisa dilanjutkan foto bersama setelah selesainya acara. Ece. Ya. Oke. Bagaimana panggung aman, Dereng? Aman? Bagaimana aman? Bisa dilanjut tidak? Oke, ya. Lintang Asmoro. Monggo. Juga nanti untuk teman-teman dari kru parkir matur sembah nuwun kerjasamanya. Nanti lagunya ada Banyu Langit. Oke, nanti yang nyanyi Mbak Erwin tapi dicelani sik engko Mbak Iis karo Mbak Jempluk. Nggih menika keluarga besan nek ajeng kondur wong ya ijik Jawa gitu. Mengke malah teles kebes. Teles kebes natah Allah jenggot jawat. Ya. Oke. Oke. Lagunya ada Lintang Asmoro spesial temanten berdua. Iya, boleh. Aku di sini ya, Mas. Asli. Biar ada sensasi Iya. banyu teletik-teletik. Ben kita awak dhewe kodanan. Kamu jauh-jauh aja biar nanti kita ada kangennya. Iya. Jangan deket terus. Ah, aku liru canom ganteng kok bingungi. Adik-adik. Imaji video syuting. Mbak Rita. Siang pantoro ratri mong eling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasu Laksmi. Asik. Buna joget monggo dipersilakan. Asik. Ibu-ibu dan bapak yang di dalam boleh joget monggo. Asik. Bakso ora glinding, Mas. Wes ora dodol. Angkrut.
matur sembah Moralitas nuwun. ya. D Erwin ya Mbak Cempluk monggo sowan. Mbak Iis. Oh Iis ya. Monggo Mbak Iis. Hei. Lo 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 le le le. Yuk yuk. Lo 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 lo. Yuk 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 ya ya. Hujannya awet, Mm-mm. kayak cintaku padamu. Iya, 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 iya. Aku pilih Erwin. Yang ini gue ngopo. Utak ini loh, udahnya juga awet, kayak utangmu kepadaku. Wes tak bayar Wah, wingi. cek kurang kok. Kurang sithik ero Utang kok kayak kanca. diformalin. Awet. Ya. Awet teram. Oke, lagunya apa lagi untuk keluarga Besan? Monggo. Yang dari Widoro. Nggih, yang dari Widoro monggo, yang punya lagu monggo. Ya. Yang sebelah sini. Jebule nek juragane parabola. Jebule. Kayak masak tukang keyboard, tukang saron ya iso. Lah iya to. Jenenge sapa kae? Terus apa ya lali Gunadi. kayak Mas Gunadi. Mas Gun. Yuk nyanyi. Segerawo matur nuwun ya. Sehat Mas Gun. Pipisnya lancar. Kok njut nyang pipis lho. Lagu apa Gun? Mas Lagunya Gun. apa Mas Gun? Banyu Langit langsung kasih. Yo. Jare mau Mbak Erwin. Wes ben kowe bayar apa-apa. Yo. Banyu Kondak Mas Langit. Gun gelo, masak Erwin leren. Yo. Suara angin, monggo. Monggo Pak, yang mau nyanyi dipersilahkan, nggak apa-apa. Monggo lho. Yang mau berfoto monggo. Juga spesial untuk teman-teman kru parkir. Suara angin, angin sing reridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke elo ning pipi, suara waro senadyan mung ana ngimpi. Ngalemo ning aku tambah nono rasa kangen ning hatiku. Ngalemo ning aku ben ra adem ngesiramu ning dalu. Iyo.
Taruna joget monggo. Di sore janjine wis tenes suwe nganti kapan tak anteni satekane. Banyulangit sampun katur. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Iis. Mas Ateng. Nggih. Mbok menawi miterat sasmita menika tasih dipun lajengaken kanca-kanca Bayu Nada ngenipun caos panglipur Nggih. sinambi nerantos mbok pilih jawahipun Radialit mekaten Oke. menika sasmita saking Bapak Priyatmo Subarkah. Nggih. Juga ada Mbak Sini Hartanti, Sarjana Seni, terima kasih juga Oke. hadir. Ya, Oh, mau nyanyi Pak, monggo. tambah lemu. Matur nuwun Nggih. wekdal ingkang sampun dipun paringaken kangge sedulur-sedulur Widara. Kebetulan Jawa alhamdulillah Nggih. Keluarga Bapak Pamuji yang menggunakan pakaian beskap dimohon untuk foto bersama. Sekali lagi keluarga Bapak Pamuji yang mengenakan pakaian beskap dimohon untuk foto bersama saat ini. Terima kasih. Monggo pun lajengaken Pak. hotel kerusak Mas. Alias Gubuk Asmoro. Ibu Asmara. Nggih, lambarane napa Pak? Dalam Lambarane napa? mboten dilambari. Napa mboten sakit? Wis biasa turu nang galar. Lah nggih, ya. Gubuk Asmoro, monggo. Monggo. Yai yai yo, yai yai yo. Oh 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 oh. Oi. Ewer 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 ambyar ya. Ae ya. Yen lewat aku kelingan Ayo do ayo do bubuk saiki kaya ngelengake bubuk kae kebakrita tengah wengi nganti gagat dina banyu putih dita aku wak teng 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 nggih teng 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 ya monggo ngilang Mas. nggih yen ngapunten asmanipun Pak sinten menika Wongso Gobang, Wongso Mas Jojon. oh Mas Jojon Nggih. asli mriki napa asli Widoro
Asli Widoro nek asli Oh, mriki. asli Widoro. Asli Mbak ini kan Mbak Dela. Nggih. Kalau saya asli Widoro. Oh, ya dari Nggih. Widoro nggih. Nggih. Siap. Niki Pak Mangga. lah nggih kaya bapak anak iki. Wis rasa cerita wae galak ora rampung. Nggih, mang rampungke mumpung terang. Catetan sajroning ati kan luntur saya merati ayo aku kowe dadi kanca mergo leren ning gubuk asmara Catetan sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi kanca leren ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun Bang Jon. Ampun matur sing matur nuwun ki aku. Lah kok saged? Lah sing nembang aku. Lah nggih, lah kula nyicil sapa ngerti jenengan nembang kek ninggali, nak nggih kula matur nuwun sik. Setunggal meleh nggih. Niki ditutup riyin terus samangke nyanyi meleh. Oh, asar nggih. Nggih. Oh, Nggih. matur nuwun. Nggih. Oh, terang. Ampun kundur riyin. Mengke ngantos jam gasal ten mriki. Pun terang para sederek engko gek mantuk mawon. Nggih. Monggo Pak Dalang. Nggih. Katuraken genging panuwun dumateng kanca-kanca Bayu Nada campur sari saking Kepek Semen Gunung Kidul ingkang makarya kalian BNS Sound System ugi saking Kepek Semen Gunung Kidul. Sangya tamu niti sabda pangandika brayatageng Bapak Kris Wibowo sarjana ekonomi mewah Ibu Puji Lestari lumantar panjenenganipun Bapak Priyatmo Subarkah tatkala hamba bar pangandika kinarya gatining karsa ngiras pantes nyuwun pamit hambuk bilih tumapak ing upacara sampun paripurna awit saking Bapak Pamuji Ibu Tumilah ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindha menggah rawuh paduka ampun kirang ing pangaksama mbok bilih pinanggih cacat cicir cewet miwah kuciwa tartamtu kirang ing tanggap tangguh gupuh miwah suguh mbok bilih brayatageng Bapak Kris Wibowo miwah Ibu Puji Lestari taksih kepareng badhe lenggah kanthi gumbira ing waradaya Bapak Pamuji miwah Ibu Tumilah nampi sejo paduka amung kewala mbok bilih samangke sampun dumugi wahyaning mangsa kala kepareng badhe kondur namung saged nderekaken sugeng tindak mugi rahayu ingkang pinanggih kula ingkang miniji kinarya pambiwara purwa madya wekasan pinanggih sewu lepat anggen kula ngaturaken basa sakecap miwah ukara salomba mawantu-wantu nyuwun genging pangaksama kinarya puput pepet pepuntaning ngatur
damar mancung cinupet semanten jenang selo wader kali sesonderan sayuk karyo bulung wido mongso ruwang. Foto keluarga dari keluarga Bapak Pamuji Ibu Tumilah, keluarga Njowo Kali Teguk Semin bisa dilanjutkan setelah selesainya acara pada sore hari ini. Terima kasih. Kinaryo Pratondo Purnaning pepanggihan mugi wonten keparingipun Sri Atmaja pinanganten kekalih jengkar saking kursi rinengga ingkang samangke keparengan nampi berkah pangestu anenggih jawat asta saking sang ya tamu. Namung mbok bilih ngengeti swasana Bapak Ibu ingkang kepareng badhe paring berkah pangestu mbok bilih saged tumuju dumateng Balai Asri kinaryo paring berkah pangestu dateng Risang Atmaja pinanganten kekalih nuwun.